Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang. Sesuk bodo guys, iki nggawe lontong. Ning desa yo ngene iki guys, lho, nggawe lontong. Godhog lontong. Wis mateng iki lontong. Pesenan guys. Lho, iwake sing jepapang. Ayame. Iki bumbu pecel. Allahu akbar, la haula wala quwata illa billah. Pesake kesandung lontong. Iki bumbu pecele. Wah, enak ra, guys. Wah, sampeyan aku nek nyunatno kenan yo nganu. Pecele pesen ambek lontonge ngono. Gawe lontong. Ya ngene iki carane gawe lontong. Nduk walik iku ben warnane ijo ngono, Mbak. Lho, sing ape gawe lontong. Ngene lho carane. Sawango dhisik. Waktu ora aku tenggo dodol bedinane. Bedine dodol, Mbak. Tenang ngono dodol bodho entuk aku ngono. Lontong. Mbakmu niku? Gak. Sing sapa? Sing mawetane, Mbak Yuni. Sing mripate kincer iku. Sing lanang rene sing takoki. Tukang nyelepel lah tenggo aku nyuluri mak aku dodol bedine. Wes nyuluri makam dodol tenang. Nyerapno ngendi no? Diwekan kulon kono tutup. Ada ngono lho, ndek ben bareng. Ora. Ndek ben bareng sak durunge ndukan ono, ndukan ono dak ndukan jerak. Ndukan ku apik kok. Sapemene kan iki mang kacange pira? 2 kilo. Iku ya semene, kan semene. Diwehi kono ya. Ora, gowo teko omah. Tuku nek dikira-kirakno. Ya pira? Saiki ya semene pas tak kurang dikon minggu. Aku ya pas iku nang ngarane. Kilo ku ya seglondong tak iya batang. Mana kok kemang loro glondongan. Bentet tenan carane. Padahal ku ana lek ngono. Nang anu lek. Bae. Sasane. Aku nek bodho tek ngene, Mbak. Wajar Mbak kasih nganu. Jam nak ngasih pelajaran nek. Lanang, aku nang. Ana pelajaran mesti jam 6, jam sore. 12 jam. Atos temenan li apa jenenge? Nek ije aku nganu. Wong tuwa gas kesuk mana mawut. Ning ora ana wong kene. Wong kene Pak Rustoyo entuk iku biasane ku golek sing rega 23 tutup ijo. Lah menawa dak kono dak ana. Udah do prei podae. Bodoh. Kanggo rega 30. Ora saiki ra ono
foto lho iso foto. Iya. Kandhane sapa ora ana. Lha wong ya pakane Faraud kandhane pangkalane. Mandek ning pelabuhan. Truk sing gedhi ku apa ana? Iya sing Heeh ra. angkot iku. Sing ngiseni era. Iku ndak pokoke carane era. Ya anjen masuk akal sih nek pelabuhan soalnya ku cuacane buruk jane cuaca buruk iki keterak bodoh era. Aku sing ngapal lagi anu mandek nak. Ayo. Pulau. Aku kalimat bodoh sih. Prosesnya gawe lontong. Nek pengen reti guys. Desa yang ini iki lho guys. Ngadem dapure. Nah, ayamnya dikumbah. Sekilo pira kemang, Mbak? Sekilo pira kemang? Limo siji. Siji utawa 75. Tuku loro. Tuku loro. Abang, pitik abang. Ngapos ku daerah. Iya, aku kecil. Takut ngaca cilik kok gede. Memang cuma bisa. Kaca lembut udah dipiro naruh wis pokoke kaca lembut tak ngono. Ingko ora mbok bilasin neh, Mbak. Bilasi kok ora ku. Emang tak bilasin sih pengen telur rejek nganu kok anyir. Jodoke kok gak ada umrah iki. Umrah iki gak ora tano. Dung telu makna kowe. Heeh. Terus aku udah dipangan sepisan. Pisan Nek ada aku ya keluarga besar sih ya sepisan sih ya tak apa. Lah kowe yo tamu nemberar. Kakean wong ngene. Gunku siji lho, ora ngasih 2 dino 3 dino. Kado pangan tuh. Ayo. Ternyata lembut ditanya semua begini. Aku lontong apa butuh ngeteri mbase apa? Iso apa jenenge sik tak. Yo watose guys, ta mateng-mateng. Tek Jawa iki atos nggodhoke kudu ekstra. Ya sandale anyar. Sesok sandale ayah anyar. Pengennya. Lo lontongnya diisi guys. Heeh. Mari pedas siji. Ketaan sebeda tepakne ora.
Sapar ya? Hmm. Lho ngene guys, ya ndang carane guys. Ah, Wajan mau lakukan apa terus? siapa? Wajan. Pajanku. Ento iku ora terus dina mau apa? Ya iki daerah terus dina. Carane iki hasilé. Lho. Kipas kambengmu sedok kamar sapa? Godhog. Godhog lontong. Iki sambal goreng rembel api karo tahu. Sido bodo. Oke lontong. Lontong pecel. Kecilin apinya. Oh iya iki wis digodhog. Pitik Jawa. Lontong es matang guys. Semene iki 3.000 guys. Coba sing arep pesen rene. Oh, jenggene. Iki mentahe. Perbitingan.